أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين utawi saged puji iku petring Allah pangerani alam kabeh kang senantiasa tulung maringan dasih kaulas asih ingkang murah ingat mulia dadanan luput sami kinondok sana yaiku ratu ingkang luwih adil kang asih ing akhirat sesemampu ning ngamuji nyawang widi utawi pilah sawiji kitab kang ngumpulakeun ing sakeh aluhanipun kakekasih syadha qadir jalani ikang bangsa kada munjungi ngabakti maring yang sukma lan kaluhaning saking sakeh para wali ing mangsa jaman kira-kira sakit perwalikan agung merkesadaya ingkang manfaat kabeh kalwanikan sampun kena ditoon dan iwang widi sakit muliluh dengan jaman ikang mangpani sunaminda saking kita mulsotul mubakhir karena amri carita kutu wal arifin samadani Sayyid Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani Jaretani Qadir Jailani kelawanannya tegakan mereka malenane dalam zaman niku sakit perwali kelakir penjur kita biku cerita ingkang manfaat kang anyagah segala lakutan yapi lan anyagah dusila lan nabekakeun maring abeci karbakakeun maring taat maka sunnatuttur saking caritane Gusti Abdul Qadir Jailani nangge kang darwe putra musrih musrih panaka putra dening Musa punika kasiwi dening handakus wali sanga nokai malik Ibrahim putra Jamaluddin Husain ada bos ikut nengke kasiwi dening Mustafi Abdullah nengke panak kasunu dening Yahya kasiwi dening Mustafa Muhammad kasunu dening Daud ingkang Mustafa Daud kaputra dening Musa kekasih Musa iku kaputra dening Abdul Malik kaputra dening Musa Junikur keh bapana punika kasuno dening Abdullah Mahdi kazuno dening Hasan kupan kaputra dening Hasan Amali Hasan iku kaputra dening Sayyid Baginda Sayyidina Ali Pangkaputra dening Abi Thalib mangkarunan utawi Purwani Girubin sinebut
dicaritani ingin nalikanipun Syabdul Qadir Jailani duk temani ngobrol pun saking mimpi sehingga harap daing wafat mangkang ngucap malisa wenyi musoni pingkang kakasih Abdul Fadl fatani ngosoleh aneng gesoliku kasunu dening sapi jali angga nanti Abdul Fadl nyarita isu nikayan mulan kang kawarna lanang kang puter si Abdul Qadir Jailani gubahir singkang rena ingat dalam hijratun nabi kang sinale rapat kang atuh pitungan dasar layan dasatun langkungan nengeh pangonanipun zahir datang ingin desa Jailani iku pangangkonani ratu kumpulanipun ini kesono prostan lawan dinastana desa Jailan iku ingarana lawan dinastana desa Jailani desa Bobilan ingarana jiun ingkang desa kan kalsawani sebelum Qadir marbit taning wasa jalan sababipun ingkang yang ingkang kasihpun wajran ingkang kasih Jailani oleh bangsa eyang cinarita kakana Syabdul Qadir Jailani nalikan ing Krista sironggono Detan Isnen duk sumalah winu tentang sasi Rabiul Akhir iksa dalam mengijo nabi kang sawi dak lan sanunggan duk sumalah kang umur Syabdul Qadir panasangan dasak warza mangga ngucap malisa wiji muhdi puasa di Muhammad Abdullah mangga pamuse Angga isun kukuru ing Syabdul Qadir Jailani perkening Islam mangkosun tutur kang warna lawan kang sifat satuni Syabdul Qadir Jailani arai kang pasari irana kutur Rabbani wa arifin Ramadan